kekasihku yang tercinta. Doakan agar ku cepat kembali. Ku harap suratku setiap minggu kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehmu. Nantikanlah aku di Teluk Bayur. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Antikanlah aku di Teluk Bayur. Ngelak tenan. Mi Helmi. Dan Tenan kayak terus kayak naik modal. Antin pi. Kayak kejanggal lo. Belum lupa tuh. Mau betul orang ngerti kok takon kok gusuk wae. Kene iki yo melu ning nek bengi diajar ya bisa main aku. Ya rama itu karo wong laris kok. Sapa sing laris? Ayo sampeanku. Ayo jenenganku kok. Asing padahal kuwi mbok nyari kidule laris iki. Waduh. Iki apik banget iki. Apa nih? Ijo royo-royo. Oh, tengahe wah lerek-lerek. Putih. Wah. Nyokot. Izin katuran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilu tenggalu teman sepura rawon terang gamblok desa Bali Rejo. Yakin? Kowe lho ngerti to, Dang? Apa? Jadi gamblok. Ayo gamblok. Gamblok to Jawane gamblok rono rene gogo paling lancar. Keseniane paling laris. Mas. Amin. Gamblok kene iki lho. Wah, nek kuwi ora gamblok. Empuk. Ora nek kuwi ora gamblok. Nek kuwi yakin ngecis nek kuwi. Iki nek cara sofa larang regane. Aku padha iki larang regane nek. Alah kok cek ngono. Ya dongake muga wani ngono gak. Apa? Dusun paling gamblok. Gamblok. Sapa? Gamblok kalian. Aku piye to kuwi? Sapa? Geblok jeblok kuwi. Gamblok nyuk. Mugi-mugi sedaya para warga dusun Gamblok kaparingan bagas waras. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat. Amin. Apa meneh Mas? Amin. Aku yakin kok. Lancar rezekine. Nek kesenian iki. Kesenian iki tambah. Siji. Apa Pak Go? Nek ra yaroh, ora tau yaroh ora bakal laris. Nek yaroh pari bakal sampe paling lancar. Aku do pekok kabeh tuwek kendang bareng pekok kabeh. Ya roh nggon sampean apa piye? Ora nujul gamblok cikal bakal gamblok. Ojo cikal bakal iki. Nah iki rusak canom-nom iki. Aja nganti nek ya roh kok nang cikal bakalku. Nek cikal bakalmu kowe kaya irul karo kowe kuwi. Do kaget ya Pak Go. Nek kowe jane irul masih meteng. Ndak. Ana paribasan nih. Tekek lorek ndase ireng. Apa kuwi? Nah, wong wis tuwek ra iso Ngalor. ora ngaji ora. Yo nek apa mau? Tuwuk apa tekek lorek ndase ireng. Ndase ireng. Wong wis tuwek ora iso Ngalor. Ha iya ora iso ngaji. Ndak gemak disunduki. Kalau sampe nak dikenduki. Ora yo, aku ora kok. Jep Pak Go iki lagune apa terus e? Ayo takon iki. Lagune apa Mas? Oh, Ayo, ramene latihan nek iki. Wah, ayo pro kanca. Ayo pro kanca. Ayo pro kanca golek cewek ning
dusun gamblok. Potek. Pak Go. Wis nganu po? Apa? Wis mau ngeyek. Oh, wis gaya ceri. Klambi ijo tengah ono lore-lore. Sapa iki klambi ijo? Penyanyine Penyanyine. roketi suwe-suwe di suwe-suwe sing tengah mlet. Weh, sapa kowe? Sapa muni? Iki muni tek ngono. Kowe iki barang ngawur to. Kok setengah meletek. Ame kayu ki memek gaplek. Rasido to. Aku ngerti yo, Mas. Yo, lanjutke. Basiran, siap. Siap. Sisike. Ayo bro kencang Ngono kuwi nadane. Ayo pro konco nyawaruno Islam yaiku limo syarat loro rukun kang siji iso sira kalawan ati done lakoni salat telune kaping telune bayar zakat pat poso ana ing bulan haji kaping 5 haji lamun puasa ayo prokonco ngaorono rukune Islam yo iku limo syahadat loro rukun kang siji iso siro kalawan ngasih kaping pitone lakoni salat kaping telune bayar zakat pat poso ana ing wulan Ramadan limo kaji kaping 5 kaji lamun puasa Bales ra. Alhamdulillah. Kowe jangan kowe duduk. Sih. Aku ada ora nyanyi ora. Kok cilik kowe dud. Apane? Jempuk jitike. Nek gedhi dengkule. Pak Go. Ayu tunggu tahu dicampur betis. Kita ayu kok gembal linggis. Aku. Ora. Nek kowe masak kenal apa ganti iki. Nyoto buku atos. Dari guys gak sebelah atos. Rekane tak kon bales to. Ora tak ngenak-ngenek iki lha tak bales nggon aku. Iki. Siap. Gerak. Nuwun lagu napa, Mas? Apa? Makadir. Apa kae? Kempol kejepit. Lagune apa? Makadir. Wah. Makadir. Sik, Pak Go. Apa? Iki tekan kene awake dhewe iki yo ki matur nuwun tenan. Ha. Kanca-kanca kok Sleman yo tekan kene lho. Gila. Iki Sleman gaya sengaja. saka rada-rada gesang yo mangkat. Sri Kandi Rempong Sri Kandi Rempong yo mangkat. Kono kae grabak yo ana ning kono. Gerabak mangkat alhamdulillah muga-muga sing tekan kene tak dongakoi pariwara rezekine akeh. Walaupun parkir 2.000 mbok 5.000 ning entuk ijole iso akeh meneh. Amin. Gus. Kok Agus Ding? Tambah seduluran karo kanca-kanca Mucil Rimba. Oh. Apa? Mucil Rimba. Mujil Rimba. Heeh. Mijil. Mu. Eh?
Mu. Mu Mu. mu MU mu. mu kekemu. NUK munyuk. Oh, mukamu karo munyuk. Munyuk. Wah, yakin ayu ning cacat iki. Kok iso cacat ki piye lho? Sikile selene. Apa sikilmu rasane po? Loh, nah aku umume, nah iki niki wetenge nek aku umume. Yo, monggo dikasih lagu, Mbak. Dikasih lagu. Masuk yo. Si nyemek-nyemek. Kok midu-midu apa toh? Sing jeblok. Sing jeblok jan. Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bocah sing tresna welas sejati. Wetengmu gendut sapa sing arep ngarepi. Ora urung saiki dadi rondo. Wis kebacut. Piye Mas? Kok legani ta wedang? Sing ketok lek empuk ngono lho. Wis kebacut barengmu kok isih cilik. Kae mbake nganti kaget ning kono kae. Ya monggo dados yo. Karo ayo Jeng. Ya wis, ayo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sagong ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sagong ngenteni. Biyen mulo sliramu wis aturi. Golek bojo sing tresna sejati. Kasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh wis kebacut. Ibarat bubur ra bakal dadi sekor. Oh keton ku iki tanpa ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sagong ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sagong ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone. Ora kena awake tak enteni rondoke. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Oh andum tresno kebojoan selawase.
karo Upi kowe yakin. Ah napa ta iki? Eh, Kok di Upi iki duduk kagol karo prawan kagol. kok ditutupi ngopo? Nek irung ngono wis ra apa-apa wis ajeg nek kowe iki urung ajeg. Ireng karo ijo. Wis goyang Iki pikirane. ngajak popi. Urung. Toh mah disenggol-senggolke susu. Yo, dikasih lagu. Aduh beban gerak. Maju satu langkah gerak. Nah, iki. Kok kepurusu kowe wong lanang kok nafsu to kok. Wajib ngaen lanang wadon ilmu susure kewer-kewer. Sisire sapa Pak Gu? Maendang. Jare atos. Yakin aku weruh ki mumet ndak ing anu pi. Adene apa? Sing ngiringan peteng-peteng ngarep ading. Oh alah. Nek cara Pak Kiai ngawahi ki haram. Iya. Nek aku ora iki mubadir. Badir ya. Akhirnya jujur kok jebule yakin Pleret-pleret. Pleret. Yo ndang wajib ngain Wajib kain lanang wadon urung ilmu. Wajib kain lanang wadon urung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon urung ilmu. Wajib kain lanang wadon urung ilmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Ojo leren yen durung rusak bodohmu. Rapiku asale agawe werna. Rapiku asale agawe werna. Inamong sunat, inamong sunat, nulungi maring sembahyang. Inamong sunat, nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. Serabiku asale agawe Rapiku asale agawe Inamong sunat, inamong sunat, nulungi maring sembahyang. Inamong sunat, nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. elak aku tuh kedang kuwi. Mau ke pertama gesot langsung. Aku tau mumet aku. Soalnya rung tau petuk celeng mo. Sapa? Harus tak pernah celeng kok kowe iki. Petuk apa? Mah nek asu. Segawan ya asu to. Sego. Sego goreng. Sego. Aku men segawan ngono mau. Sing arep dhewe piye meneh ora? Sing ngene urung to? Urung. Sing ngene urung. Ayo. Harap ke depan gerak. Apa? Kowe napa nyanyi apa napa lho kowe? Aku mau ki Mak Endang arek nyanyi. Gak teko langsung ngecis kok kowe mau kok. Ah, kok iso? Siapa? Kok iso Mau aku? kae nang buri. Kowe pengen bengi kowe Aku pas nyanyi. kenalan Oh, penyanyi oke banget Penyanyi juga. wis 1 2 3 Siro, 4, 4 5, 5. Ah kok yo isih ngarep-arep cangkem banci. Ya ora apa-apa kok. Siro lupat monem sik
Pitu kerikil. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Sing 6 kerikil. Apa sing 6 ringkel? Oh. Ha sing pitu? Sing 6 ki Sing pitu. Manuke kuku belok. Kuku belok mencaneng wecerok. Esok manuke mantuk-mantuk. Amarga waruh. Sik. Nek jenengane parian ngono nek iki mah jeruk. Oh. Mantuk-mantuk. Aku dunia Aku beri roh. manuke kuku belok pecane wecerok esok manuke mantuk amarga waruh 17 kowe napa to kowe Tuh kok dadi wong ero kok iso dadi ju. ayo 17 Haru endi? Ruke. Kuwi. Mau ngecis Ki man sing dadi kita cilik. Ayo. Mlaku ngalor kepethuk uler katokmu kompor ngesalemper. Mlaku ngidul kok nyikudeng katokmu ciut lempere. Iki ora kok. Lah iki nang ngetan meneh ana. Sing iki ora kok. Heeh, nek kuwi tuku jadah campur ongol-ongol. Ayo ngibadah ning watu congol. Nek kowe ming degemak disunduki rasa penak dikenduki. Ora pas iki, Pak. Delane ra pas, Dut. Mbok mengene kok, Dut. Iki lho, Dut. Iki ya isin kepiye? Bemu cilik kok, Dut. Sik. Kowe kene linggo mako banci ngono lho. Sing mekangkang iki lho. Nek kowe mekangen yakin kowe. Iya. Kowe nafsu. Ora. Kowe gono nganu wae nek nafsu nang Jawa Timur. Napa? Walah. Tembak kol diesel. Cuk. Yo, sabrak. Ayo nyanyi. Hei Pret. Pret. Lagune anu kampret. Hei Pret. Salah empuk Nek ndumuk iki cok ora jepat Iya Pret. Wah, anak kampret iki. Wah, yakin iki. Hotel sapa dhewe iku kae. Mas Irul sampe kok ndingruk napa to? Kok ndegek kok kancane ngono ki lho. Hilang jakane. Mbok ngadeg topi? Ngadeg. Wis gareng loro-loro aku. Apa nek isu
wancine nuturake tresno lahir batin aku wis lilo timbang lalawan iki saya ketua-tua timbang lara malah rusake rogo Nanti saya pahit rasa nyawer ini lebih pada kudu nyawer lagi wah oh betul iki lo kita muda ya rebar-rebar gerak mas satu langkah gerak jejegi mas jago mas ayo jarak ya Elvandi ronte-ronte kembang kembange mu biar kanginan Paku iya Irfani roce kembang kendine bukan gemilang ojo sirame ameko miturut kamu panera iya Irfani roce kembang ojo sirame ameko miturut kamu panera monggo gawe kasaketa urip irone ngalam donya kowe kuri ora kana samoyo yang bandiro jere kembang ini mukir kumingan aja sira mengamiko miturut gawe pangeran yang bandiro monggo langgae kasaketa urip irone ngalam donya
Sing mburi malah surung-surung. Saya lagi 1, 2, 3, 4. Wah, IPA sih. 1, 2, 3, 4. Mafailatun, mafailatun, Mimi po. Yo, mafailatun. Mimi po piye? Mafailatun, mafailatun, mafailatun. Assalamualaikum ya minal. Mafailatun, mafailatun, mafailatun. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafailatun. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafailatun. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Nuwun mak, dengaran lomoy. Kitab Pemuda Islam Indonesia. Upi ra tahan pipis Pak Go. Upi ra tahan pipis. Halo iki lho. Upine bro iki ngene iki. Padahal Mas kon jurus taleni karet lho. Ayak upi pertama bro iki ngembes ketau. Halah, mau sampe nyotiti ya. Sapa? Sampean. Titip ya. Kowe guna apa? Titip iki ora oleh apa? Padahal aku mbiyen tau ning kamar mandi karo iki bareng lho. Sapa? Aku Nek kuwi selange ya. iki tenang bareng karo iki ngono. Wah, aku ora Kok mbasan ngene kok metu mak, gen kula nggon sampean kok beda ngono. wong gak aku seneng ya lah iki. Ngepot-ngepot iki jebule. Jo, Ya, Mas, ada pada depan gerak. kok ada pada depan? Oh, iya. ada depan. Ada pada depan. Sapa? Ada pada depan gerak. Ada pada depan cangkem iki nek Apa omong iki? sing penting ngono lho. Sing cetha. Iki apa? Eh? Ada pada depan. Lagune apa? Ada pada Lagunya depan iki? apa? Ayo, ayo. Sik, iki ora kobro. Apa iki? Topeng ireng, monolan kok wajo. Lagu nih. Ayo, ayo, topeng ireng. Ayo, ayo, topeng ireng. Padha gendeng piye? Kok padha gendeng? Si gedeng sapa? Kowe Kowe kok aja dak. Sik. Kok. Mujil rimba aja do percaya cangkeme celeng. Nih. Ayo, ayo, muncul rimba. Kok muncul? Mujil. Sapa? Mujil. Kupingmu katarak. Cangkem lodek kaya wong kuwi. Kowe ku kupingmu katarak. Lah kupingmu kuwi kok. Ayo, ayo, mijil rimba. Mujil. Sapa? Kowe mau. Sapa? Kowe muni mijil. Muni piye aku? Muni mijil ngono. Kowe pekok kowe iki. Iki kok celeng kok. Teguh celeng. Napa kowe Bi? Tukono oleh-oleh nek ra premen aku emo, lakono ngale-ngale nek ra mijil aku. Mujil. Sapa? Mujil. Ya mujil. Aku ni piye to kowe? Kok kok mijil mijili kowe kuwi. Mijil iki siji. Mijili kowe kuwi. Iki siji. Jo, Yo, kita. lanjut ke. Ayo Simba. Kita pemuda Islam Indonesia. Pada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Pada kewajiban
kok. Tukang ngojine pinter. Blakenti kendak kentung tong. Kendang. Apa? Nek rada kelangan tak buang, Mas. Wis rada kelangan aku luwih dol kok. Rada dipen-penke oh alah. Hei, ngene. Rondo gersang isih seger tur merangsang. Lunga disko kaya prawan lagi nantang. Ablang kentak samo mateng. Yo, kita muda. Kaji zaman kuno tumpakane unta. Numpaki ronda-ronda. Kelangan rondo. Iki lagu ora. Lagune kaji zaman kuno. Kaji zaman kuno tumpakane rondo. Rondo ijo. Kok ngawur kepiye to? Kowe rada apa ora kowe? Oh, wah aku rada dol. Aku lan sliramu kaya langit karo bumi. Apakah sesanding kaya sing nyangen iki udan sing candi loro dening jero ati margo kelan aku sing ra iso nyawiji. Tresnaku mung siji kanggo awakmu. Tresnaku mung siji bersama menjadi rapi sonali ning ati mung sliramu sing dadi pujan ning ati. Iki cenes takdire opo kabeh iki cenes talane rapi soti joko katras niki welan aku rapi soti siji. Jempol kabeh mung tandha kelangan. Tresnaku mung siji kanggo awakmu. Tresnaku mung siji kanggo sliramu. Rapi sonali ning ati mung sliramu sing dadi pujan ning ati.
bisa dadi siji aku lan sliramu koyo langit karo bumi ra bakal sesen